Iki dino ameh nonton film karo bojoku ya cah, iki mumpung prainan, jadi ameh nonton film Sekawan Limo 2. Biyen sih aku ya juga nonton Sekawan Limo siji, tapi ya wis lumayan suwe lah, dadine rodok-rodok lali dan iki ana terusane. Pokoknya no Malang-Malangnya kini sangat tertarik cah, soalnya dulu ya pernah hidup ning Malang 5 tahun. Iki nontonku ning MD Mall ya cah, ning Bluro di cedak alun-alun. Ayo sapa sing urung tau rene? Sing 4 siji ku mbiyen tentang Gunung Madiopuro ya cah, tapi nek sing 4 loro iki tentang Gunung Kawih. Film iku tentang iku ya cah apa pesugihan. Dadine sing ngerti Malang ya pasti ngerti lah gunung iki sebenarnya gunung apa. Cuma memang diplesetno wae. Aku gak iso ngevideo cah soalnya kan ono hak ciptane. Wis pokoknya kalian kudu nonton iki rekomen banget. Nek urung nonton sing pertama kudu nonton sik lah ben ngerti dalan ceritane. Iki saurunge balik mampir ning toko sembako ya cah iki ameh tuku gede. Terus iki bojoku ya lagi seneng kopi-kopian ngene iki. Dan iki kene duwe resep rahasia ya cah tentang gude terus ana ditambahin bahan-bahan terus dadine bener-bener koyo es kopi gula aren sing viral-viral ngono kuwi lho. Awalnya ku coba-coba aja cuma banding-banding ketok terus tibane kok nemu resep sing enak. Ya wis lah akhirnya kene ya ketagihan gawe dhewe. So kapan-kapan tak spill cah, sumpah rasanya mirip kopi-kopi viral. Saurunge balik tak mangan sih cah keluwen iki mangan es kokopong cah karo bojoku. Nah favorite kene ning kene ku yo ayam suwir ya cah karo pindang tapi yo karena pindang wis gak ana ya wis lah ayam suwir pedes ae gak apa-apa. Nah iki kalian bisa lihat sendiri full lauk kalian bisa milih mulai bakar goreng ono kabeh lah. Iki termasuk kuliner legend ya cah soalnya aku wis ngerti iki kit SMP mbiyen ono ning iku lho kolam Tirtonadi pokok cedak-cedak kono lah saiki kok pindah ning kene. Untuk rasa ora berubah blas soalnya iki gawe kecap asli Blora jare Mase. Biyen bojoku yo penasaran cah sego kobong ku sego sing piye ngono akhirnya yo dicoba yo enak dan dia sakit dadi langganan ning kene lah. Ning kene juga ono minumane cah tapi yo standar lah ono kopi-kopi, Gude, Milo, terus karo Marimas, ono es sirup, kopi karo es teh yo standar ngono lah dan iki aku yo pengene lagi Milo cah. Gak ngerti kenapa tiba-tiba aku pesen Milo lagi pengen naik rasane. Terus iki yo wis teko cah segone saiki pesenanku ono telu, terus ono usus, ono tahu sunduke, ono gorengane. Iki bentukane kayak sego biasa ya cah cuma digawe kayak lontong loh. Gak lontong sih tapi kayak lemper ngono lho. Terus yo dikai isian ki sing isi ayam suwir pedes cah. Iki enak banget yo pedesnya pas lah menurutku gak terlalu pedes-pedes banget. Coba jujur nek kalian ngerti kuliner iki berarti umur kalian wis sampe 30-an ya cah. Soalnya memang ki wong rodok-rodok lawas lah sing ngerti. Apa nek kalian mangane ning Tirtonadi kono wis fix kene seangkatan kaya elah yo.